nggih musuh wong ngeyel kok iki pancen. Loh, kula iki wis mangan bakso sing pentole cilik-cilik pinterku ngene iki aku. Ora sembrono lho. Cilik ora akeh to. Lah, kuwi masalahe. Nek nggon bersih desa, ki Nah, identik karo bersih desa ngeten iki, Bos. Sik, cilik. Iki Iki tak mau iki. pramusaji sing dicepakke iki lah mesti nggawa makna to iki. Lah, iya aku wis mumet nek iki. Iki Bos, ya Bos. Sing diarani polo kependem kuwi mau tetep kuwi ya tetandurane sing kuwasa. Tapi kurang iki. Sing diarani polo kependem ki jagung polo kependem, kacang polo kependem, telo polo kependem iki ora stok iki. Apa Mas? Mayit. Iki pancen yo. Das murui kok iso. Cobi penyan werdiaken Gus, cobi Gus. Niki jenenge jagung. Apakah makna dari jagung? Wis bar. Layak mau tak terjemahane kacang ning arep ora gelem. Nah, opo enak. Tak ingkari kene. Saya digegong ngantem. Sorry. Ngene iki. Maaf. Ngene iki iling-ilingen. Digak-gokne rambut dang. Sagolane kanca Mbak Katin Titos yang saya regeng gayeng. Ayo. Oh, langsung serempak man, serempak. Serempak. Oh iya. Duduk. Ambil ketongan. Sinajo. Sinajo. Mas ayo. Ora didek-dek Mas. Sinajo. Masa dibablaske lho. Pak polisi. Loh, nyapa? Lapor, Pak. Nyapa, Mas? Ada kasus pencurian kentongan, Pak. Kira Anda dulu, Mut. Anda dulu, Mut. Niki tambahi sitok no perane. Boleh. Kleting-kleting no. Iya, apa ki jenenge? Bir, ayo Bir. Bila karo Inoki, ayo Nong, ngene Nong. Ayo kene. Ing samangke pagelaran ketoprak badhe mundhut ira-iran nggih menika ande lumut. Kleting kuning kasta dening Mbak Tatin Cetot. Ing samangke kleting ijo kasta dening Dik Birginta. Kasusul kleting abang kasusul Dik Wino. Ayo, kleting abang. Ing samangke ingkang asta yuyu kangkang inggih menika Raka Mas Jo Kluthuk Harahap Muhammad Sukeh bin Ajibek. Ya. Ganteng dadi yuyu. To nyabrangne lho, nyabrangne. Yo, awas dadi yuyu. Yo kono. Dok, rene. Totoke ngunggah-ngunggahi ande-ande lumut. Yo rene. Dok rene. Piye to, Mbak Yu? Ngene, ora apa-apa, ngene. Sinau ketoprak. Sampeyan kleting kuning, keri. Sampeyan rasan-rasan sik. Ki piye to Mbak Yu kali ini kok banjir kamangka iki kudu awake dhewe ngunggah-ngunggahi ande-ande lumut ora. Ayo coba. Iki piye ya Klenteng Abang ki ade arep ketemu karo ande-ande lumut iki numpak apa Klenteng Abang? Aku ya bingung aku kudu numpak apa ya? Kok ndek enek apa? Iki kira-kira peraune kok enek ya Klenteng Abang? Kowe ketek bar ngombe jamu gelan ngosek gitu. Nek omong ki ketoprak alon-alon bae wah wis. Gawan Mas.
Pakde kula mengke tan tempene loro nggih Pakde nggih. Kowe ngetoprak ngurusi panganan ora. Jali karo omong. Mas Lutuk kene lho dadi yuyu kene lho. Dadi yuyu. Oh alah. Ya. Apa ngene singgingan? Ya. Pelok to. Sun sabrangke bocah ayu liwatke grubyuk singkok waduh enake ra umum iki nek pisan kas sun sabrangke bocah ayu liwat kene grubyuk singkok kono blek kunduk Aku ya gelem, aku ya pengen nyebrang rono. Iki oke iki aku. Aku ya kaya Mbak Yuku. Aku ya kaya Mbak Yuku. Gini, kita numpak geger gini. Iya. Lumayan balurah kene iki. Balurah ora pengen balurah. Balurah kene iki ya batin lho. Piye? Si akhire aku entek akeh ra iso ngono kuwi. Sun sabrangke bocah ayu liwat kene grubyuk singkok sun sabrangke bocah ayu liwat kene grubyuk singkok sekolah. Makasih. Sik. Doprak kok makasih. Yo, kono omahe andan di lumut gek ndang unggah-unggah andan di lumut. Matur nuwun ya Yuyu. Matur makasih Kaya. Awakmu ngudo rasa. Kepiye carane aku iso munggah-munggahi kaya Mbak-yu kuwi ya? Ya, iki kepiye carane aku iso munggah-munggahi kaya Mbak-yu ku mau. Mongko kaline banjir kaya ngene apa ya aku iso nyabrang ngono lho. Mbak Yana nyuwun tulung sapa sing iso nyabrang ke aku ngono lho. Iki nang kene kok ya ora eneng wong ta ya. Blak kunduk. Iki ana apa iki? Enake ra umum. Lagi iki cuyu warga. Kok sik lho iki kok ana wujudan kaya mengkene? Aku yuyu. Yuyu. Kowe sapa Kowe yuyu. Ya. Yuyu kok mengkis kaya ngono ki bar kamu. Hei, Aho. Yuyu. Piye? Aku kuwi pengen nyabrang rono kae mbok aku tulung sabrangno to. Mo. Hah? Kowe gawedi. Ya kan ketoke mau Mbak Yuku mau aku ki nusul Mbak Yuku sing wis tekan kono mau mbok sabrangke. Tak sabrake mergo awake cilik-cilik ya ayu. Aku gawedi sakmono, aku ora kuat. Wis kowe nyabrang dhewe kono, Mbok kok sik tambah aja ngono kuwi lho. Lho, kuwi- Akae yo kae wong wedok kaya Mbak Yuku aku ya wong wedok kae cantik. Aku ya cantik lho. Cantik. Kok mbok aja mbancinde maciladan lho kowe yuyu. Ki jane yuyu apa barongsa? Kok kowe nyabrang dhewe, Aku mau nyabrang kowe. Lah apa lho? Apa bedane karo Mbak Yuku sing mau kae? Kowe pengen nyabrang? Pengen. Kowe nyabrang? Pengen. Ning ngene opahe. Opahe apa? Opahe piring. Apa? Piring, ketok ayu kopok ngono ya. Kose lho, kok ana piring? Aku ora nggawa piring. Piring kuwi pipimu sing miring. Blek kutuk. Aku ra sudi. Aku ambak-ambak kaya ngene nek dicium karo jenenge karo yuyu kang kaya ngene. Aku yo kaya ngene lho wujude wae kaya ngene kok arep dicium. Gelem ora? Kowe yen ra gelem aku nyemplung lho, ambles nang. Aku sik to. Yuyu! Aja ambles ta aku urung iso tekan kono kok wis ambles lho. Ya wis metu neh blek kutuk.
Yuyune kejem. Ambune beda iki. Oh setan, yuyu aku pengen digendong ngarep. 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 Heeh. Waduh. Madep rene. Aduh. Cepet ngene iki lho, cepet to. Yo, cepet. Aku pengen silak tekan kono. Ayo to. Ayo ndang yuyune sing cacek ngono lho. Cepet. Aku sesuk gila. Manuta wong penake kok iso. Manuta pi ngene-ngene lho ki opo ya? Ya ora apa-apa kaya mbak-mbakku mau lho. Sun Sabra. Gendong kuwi lho. Iya. Saya. Sun. Iya. Piye to? Gendongen Sun sabrangke bocah. Aduh, Bakangkuan. Yuyu kamu. Piye? Yuyu, sik. Ana sing keri, aku sabrang norono meneh kae tasku keri nang kono. Tak jupukne ya. Ora. Gendong nek. Mengkone ilang kok aku tak marake. Yo. Kok cepet banget. Tasmu lho, tasmu gawanen tasmu. Di tasku mau endi? Iki lho tasmu iki lho. Nah. Yo. Yuyu. Kowe jane kleting apa arepe asok mekar kowe? Seneng kok to wong yo iki dhewe-dhewe kok. Iki ana barang sing penting tak nggo ngono. Ya kene, tak gendong nih. Gendong. Ayo kene. Endi gendong? Mburi. Nah, mengko. Ngarep. Oh, udah galak iki. Nah, sing nembang tak aku ae. Sun sabrangke bocah ayu liwat. Goblok sengok, goblok sengok, goblok sengok, goblok. Piye ta? Yuyune kok ora. Iki ki ping pira? Aku sing kepengin nabrak. Yuyune beser. Terano sik. Ya apa kuwi lho? Apa yu? Kayak klinik tuyul. Sandale keri sandale. Sandalku keri siji. Tak jupukne. Ora pokoknya aku nek ora disabrangke karo kowe aku ora iso. Iki Sabrangke ngono. Yo. Sun sabrangke bocah ayu liwat kene lan goblok sengok. Sandalmu iki lho, endi sandalku? Aku wis siap meneh tulung rono kae ya. Gendong ngarep. Kleting kuning sandale lili. Ayo dadi gendong cepet iki. Aku nek ora gojekan aku tiba. Iki nek ora gojekan cepet. Mataku langsung delok. Lagi. Sandalnya telek tak lho iki. Loh, kayak nono penting gendong. Iya gendong, tetep gendong. Ora apa-apa jenenge. Ora apa-apa. Iki request lho, andi-andi lumut kok mangsane. Yo kamundut iki ngawur ya. Ono, ayo. Meneh. Nah, pelek gendong sik. Sun sabrangke bocah ayu anak tewas makene goblok sengok goblok sengok. Aja rono, angkene wae aku digendong rono rene penak. Penak. Penak lho. Ya. Jane cuyu apa boyo? Apa cuyu kesot iki lho. Wis. Ya apa? Aku wis gak mampu dadi cuyu aku, Pak. Lah kok ora dadi cuyu. Gosok iki. Wong kok erape kene yu. Piye? Lho sing njaluk pramen yo piye lho wong andi-andi lumen lak mesti gawe cuyu to. Ah iya komplite kudu ngono kuwi. Sampeyan yo ngono bolak-balik nggawa tas, sandal. Kok Ya ora perkara bolak-balik gendongnya aku ora masalah aku. Lah apa? Ora iku mau telek ya. Ning ora ngger wong lho iso gendong Mbak Tatin kuwi. Iya lho. Iya lho kuwi. Tak
ngandani bobotku igur 40 kok. 40 ki sisih. Iya, kotakku keri yo. Yo, kotakku keri iki lho yo. Ayo tulung di terkirono. Tok bar. Oh, wis. Kok nesu. Kok nesu lho. Kok nesu? Kayaknya klinik cuyu tuh. Kok klinik cuyu piye? Monggo Mbak Tati jaturi napa? Nggih, niki sekedap kathah nawala, Mbak. Nggih. Nggih nyuwun kirang Kae pangapunten. dibalekne sik kae. Kleting-kleting. Kleting rono. Yo. Oh, lah balike aja no. Jaluk gendong. Son sabrangke sabrangke bocah ayu. Oh. Nyapa? Anu telepon Grab ya tadi. Kok telepon Grab iki wong apa kok? Pak dhewe. Kene. Alhamdulillah. Nggih. Saking Pia Dekorasen Siap, nggih siap. Dusun Demung Desa Sukosari nyuwun gending caping gunung dipun jenglengaken. Siap. Bapak Suyanto nggih. Atur dumateng Yu Cange nggih, hambuk bilih wonten wekdal kepareng badhe atur pisumbang nggih. Siap. Bawa Smarandana kunjuk dumateng para pamirsa sedaya mliginipun Bapak Panitia saha perangkat utawi Bapak Kepala Desa lan ugi perangkat sedayanipun mugi warga masyarakat Demung Sukosari tansah manggih kanugrahaning Gusti ingkang Maha Agung. Apa? Wong kene omong kok iso mangan iki lho. Ya Iyune diseleke kesel sik. Gendong ping 3 luwe aku. Saking keluarga besar KUD Sukamaju, Serangan Sukorjo Ponorogo. Assalamualaikum Pak Cahyo. Waalaikumsalam. Nyuwun gending pepiling ninggal katresnan caping gunung. Nggih. Bapak Lurah Sukosari lan sedaya perangkat mugi-mugi manggih rahayu dipun paringi sehat. Amin. Tertanda Bapak Haji Karsono SP. Ya, nggih menika rumiyin nate nimbali kula sak kanca. Nggih. Isih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kula nyuwun gending selendang sutra kuning kalian kembang kopi. Kula aturaken dumateng Mbah Diono kali Pak Jono. Ngawi saking Mbah Marji cekap semanten matur nuwun ingkang nyanyi Mbak Tatin Bugesi. Nggih. Siap. Sugeng dalu bocange niki saking kula Sayuti. Nggih. Nyuwun gending mawar kuning Bugesi. Nggih suwon. Suwun. Iki lho tulisane SUWON suwon. Ya berarti nek muni kol kae ora kol kae. Piye? Colot. Tulisane ya COLOT kok. Kari siji. Nggih. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Sugeng dalu. Niki kula saking Bapak Kasnun RT 2 RW 1 nyuwun gending pepiling kalian kembang rawe irama gedruk. Niki rata-rata caping gunung. Monggo, pun. Jenglengke. Pas larasipun. Sik teng slendo ayo yuk, jengkleng kene yuk. Bos. Bos. Aku sik gagas yuyune. Kae Aku gendongan meneh. ora lho. Sampeyan ki ora ndek piye ya? Mas iki mbok yo gawe jeda ngono lho kok. Lah apa lho? Lah ora apa-apa wong nyatane ya kuat kok. Kuat ngempet kok. Kok baru mau aku ngangkat nyetek sama tut. Lah aku lah oksigenmu dhewe. Jarimu mblorot kabeh lho. Sing nembang utawa sing bawa Mbak Tatin sing jengleng gentenan wong loro. Nggih, Pak. Nggih. Mas klitik dhisik. Oke. Ya, Mbak. Saben bengi nyawang konang Mantap. mantap sekali. Ya wis saling mengisi dan saling melengkapi. Iya. Dagelane sita iki arep mati. Ampekane. Aku abot tenan lho, yakin bobotku 70 punjul lho. Kok iso ping bola-bali iki rak ya luar biasa lho. Biasane dhek nggawane 150 tok malah. Sik, luga-luga kono. Ketok ke anu Mas, ki mesake aku nek arep bocah ki. Ning ndi debokku mau ki. Tuh. Anu le, raja rene le, mesake raja rene. Yen aku lek tuh. Anu, kene yuk, Aku ya, Pak. paling tidak yo kudu ngerti saithik lho piye karepe dhek iki piye. Kene, luga-luga. Yo kene, golek aku ayo. Tinggal piye? Aku Lah lah. bocah ki mesake nek ora dibus kan. Kekuatane wong iki nek nunjukan. Lah iya.
Air Rene, putih lebih sehat. Rene sampean Rene. Piye piye piye? Ya iki tulung. Oh iki. Pucuk. Maaf. Pucuk. Iya. Kok gitu? Kayak manut tuh. Seger, Duk. Iki lho sari-sarine kaya tombol lho iki. Salindasmu latung tok. Ngono ya kok ombe, ora. Lah ben aku yo ngimbangi lah sini lah. Gandeng ban ngombe saiki ngendeleng. Oke. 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 Aja meneh trimo sakmene. Aku pemanasan ki bojoku, Bos. Bobotmu piro? 70. 70. Bojoku lho 95. Kuat. Aku lek bengi tek Oh, berarti ini mau belum seberapa ya? Belum seberapa, Oh, tapi iya, wis oke. kemudian. Masih oke ya? Oke. Gengleng malah luwih rasa iki malah. Siap. Yen mamajang among karo janur kuning. Wah, satu lagi Mas Lutuk, tunjukkan semangatmu. Ayo. As. Penak ora yu. Urung kerasa. Urung krasa Mas Lutuk. Ya, pisan kas Mas Lutuk. Rada kerep, rada suwe, rada kerep, rada kerep. Lah ini baru pas. Kamu pas saya gadul. Apanya? Atiku. Ati kok gadul-gadul. Mulane kok krungu mak klothok-klothok iki. Peh, kok klothok-klothok. Lah iki mau pas gini klothok ngono. Ya pas. Kocok apa? Mak pok. Kok klothok kok iso. Coba. Titik siap. Oh iya. Guna penak iki. Nggih. Alus. Alus. Kowe iso ora ngene-ngene mau iso ora? Ngene ya kenteng. Ora ngepasne karo Irama kuwi lho. Lah iki kok ngene iso apa iso. Lah iya, alus. Kaya iki mau kok ya. Jajal tok ayo. Ji, Ruk, lu. Aku madhep ini. Ora pas. Ora pas. Masa ngiwonengen? Kok ngene. Iya. Ngene lho kaya aku ngene lho jajal dadan. Piye? Ya. Enak ngono lho. Ayo tak dong. Iyet. Ono penak. Ayo, wah. Ngangge dedet. Ayo. Ayo, tak dong ayo. Ayo. Yo sik to. Iro kuwi mbak amune telek ket to. Mbok tak olah paning ngene. Ono. Mosok mlebu iki mau telek. Lah wis karek Alah, sithik lek. kur sithik lho. Ono. Ayo. Ayo. Loh, sik. Tak dong. Dedet ayo. Ayo, ndang lumat, ayo. Mencolot. Nah, hok. Yeay, aku seneng banget. Meneh, Mas. Ya. Nek. Ayo, Duk. Kayak kau. Ngapa? Mbok tonyo ini dekku. Ben kowe ra ceblok maksudku Ben ki mau. ceblok, tak ganjel to, Dik. Cek ngene aku. Piye? Pas ndok kowe. Duwe ndok apa, Mas? Weh, kuwi dudu ndok mochi. Mas. Mas. Aku ndelok mochimu, Mas.
Iki duduk moci ya, Nduk. Apa? Statue. Coba. Pacitan. Oh. Wes, oh. Tuk, nyakil tuk, ayo. Janokone ning kerenge lho. Wis opo. Janoko ki alus iso kaya ngono pola iki lho. Lah kowe brutal iki lho. Janoko nek kadung mambu telek ngene iki. Wah, berat aku. Wes. Leset bas. Aku takut. Melu kowe. Kowe ra melu-melu aja. Aku kan melu-melu lho, Mas. Pangah mlebu nek iki. Coba. Panas udan. Parian Mbak Tatin. Ayo nyanyo. Agem? Yo Sukosari. Sukosari ya, Nji. Mangan roti. Mangan roti. Kualat iki. Kualat. Mangan roti. Langsung dibales ki lho, Mas iki. Mangan roti kena gusi. Gusti Allah ki adil. Sida parian ora? Sida. Mangan roti. Entek 5. Mugi warga mekar. Alah, Kok aku mekar. Apa? Kita lek utangmu. iki kena bintang tamu kocluk ya iki. Kok mugi Iki to, Mas. Sukosari sama mekar. Iki ngono duduk mekar, iki ngono syariah. iso mekar iki. Mekar sari ngono. Sukosari. Sukosari yo mekar sari. Iya padahal ngajane. Mugi warga Sukosari Mekar. panjang yuswa. Allahumma amin. Menyang Sragi kula ning Sumarata. Terus Yayi Sukosari uripe tambah mulya. Allah. Ora sanji kok dhuwur. Cilik Allahumma Amin. Kowe njowoke dhuwure rame. Aku ini nada tinggi to, Pak. Ngono. Lutuk iki contohno sing ora dhuwur ngono, Tuk. Ayo, Tuk. Ayo tak wari. Ayo, Neno. Esuk enjing, So enjing, sore sonten. sore sonten. Terus nih dhewe. Kula bencing bayaran pinten ngono. Aja mbok pikir lah wis. Nandur pari, Weh. ditaleni kawat. Ya. Warga masyarakat Sukosari selamat donya akhirat. Alhamdulillah yo cetha lho Apik jane. jane. Tak wis bapak ira wis terak. Apik kaya ngono, jasa. Coba. Balik melu jeneng mesti jos. Panas udan Ayo. aling-aling Gruwek ngowel. caping gunung ngombe kopi dicampur jahe Yayi Sukosari tambah barokah. Lho rambut terus dijuli to? Ayo. Arep dijula-juli. Ora usah sesuk ben nanggap neh. Ayo. Nadyan wadon sarata Ora suling kumandang
bali puspa warna ditresnani rarumangsa. Tetap jumeneng riyen Mbak Tatin. Niki wonten ingkang ngersakaken kembang rame, kembang rawe. Kembang rawe. Digedrukne. Mbak Triastuti ngancani Mbak Tatin bersama Mbak Munasirah. Ayo. Oke.
Tuk ngadeg nyambut gawe. Anu kula njajal iki lho genjote. Kowe ora ngerti to, jenenge wong linggo ki ngedoki rezeki, lek ngadeg entuk dhuwit, ngerti ora? Njajal iki lho genjote empuk apa atos. Ora ngono kuwi ayo. Iki lho dipapak kae. Oh, kene